Kuwi. Wis mendah kaya apa mareme bapake duwe putra putri kaya ngono ayu-ayu kabeh. Sik Pak, aku kudu Pinter-pinter salim sik kabeh. karo ini bedo iki. Aku mangkat karo bapak ning sik mbayari iki soalé ya. Oh iya, Iya bener. Bapakmu ku ya melu aku kok. Oh iya melu ta Pak? melu. Melu tunggalane. Pati uripku ki nang kono. Melu kene ta Pak? Ning sik sembodo anake. Ngono, Pak. Lek anake kula job tanggal 10 ning Kali Pancur siap tenang kabeh lek bapake kula nyuwun DP-ne 40.000. Ngono kok diomongke. Ya yo soalé bapak niku nggih nganu kok sakniki ajeng damel pendopo ya Pak. Wah, tenan. Ngen kula niku Alhamdulillah. hasil maringi jenengan niku. Nggih. Niku tak nggo tambah omah gawe joglo, Wah. ya tak ukir cagake, mongko ukire iki anggere esuk ki malih. Malih pripun? Lapangan rayap kan malih anggere esuk. Tak kira canggih po piye jebul Oh. pangan rayap. Kula niku nggih bangun omah gedhe. Nggih. Nggih pundi-pundi tak bangun terus saking dana turah niki nggon kamar mandi we tak pasangi CCTV. Wah, iya. Elok. Engko- Kon kamar mandi. Heeh. Ben piye? Lah engko nek wong nyolong sabun men ketok to. Masa nyolong kok sabun? Bang. Ini mesti modusnya bapak ini dipasangi CCTV. CCTV nang kamar mandi kuwi engko nek sing mlebu wiyaga-wiyaga kuwi CCTV tak wateni clek. Oh. Nek angger kowe karo iki mlebu no tak gedhekke. Tenang lah. Soale niki celemer Bu, cok nyolong sabun. Ora. Di mana tempat sing jenenge napa niku sing jenenge kamar mandi lah hal yang sangat privasi. Lah nggih. Mboten pareng diparingi CCTV ngoten niku. Mulane nggih kula tetel. Nggih. Seneng ya Pak, iki sowan kene. Mm-mm. Bapak Ibu, ini ki kula sowan kaping kalihipun. Nggih. Panjenengan sedanten nggih percaya kula niki ya anaknya bapakku ini ya. Mirip toh? Mirip sekali. Kowe aja ngono, kowe tak duduhi ya, tak omongi ya. Piye Pak? Iki kowe ngerti sound system. Ngertos. Kowe disele kowe buluk ora apik. Heeh. Ning suarane lho, salone piye? Salon kuwi Ning isane banter mergane apa? Mergo Ono listrike. Ora. Ono powere. Saka ora. Lah apa? Sebabe ana ese. Kok Maksudnya iso? Lah salon nek ora ana ese gur alon. Engko kok ngayal. Oh ya. Nggih sampe tangi. Biasane ora ngoten niku. Nggih leres. Ning nggih nuwun sewu panjenengan tetiga niku pancen sampun dipun antu-antu kalian para pepunden panitia mriki. Ah napa nggih? Nggih, saestu kalau diantu-antu kados pundi sepatus jenengan terus Mbak Tatin, Mbak Elisa saged nglipur para warga masyarakat wonten ing laladan Kali Pancur mriki. Nah, Iki lho. pramila saking menika mujudaken bab kehormatan yang luar biasa kangge panjenengan tetiga lho. Nggih matur nuwun jane kon gawe seneng lho aku kuwi susah ora ilok-ilok kon gawe seneng. Ning ya ora apa-apa. Awake dhewe iki ngestokke dawuh. Mboten lek susahe mikir napa lho, Pak? Walah kula niku ada lemah ra payu-payu. Nek lah apa? Mongko ning kutha lho. Lho, nek nang kutha kudune payune larang lho, Pak. Angger wong niliki Bali, wong niliki Bali. Mergane piye? Lah kudune nek nileki yuk Bali. Mongko ya apik lemah ning pinggir dalan dawane 2000 meter. Dawane 2000 meter. Ambane sing dadi masalah. Ombone piye? 5 cm dadi ora Lemah cara ngendi iso kaya ngono kuwi? amin turahan got. Nggih. Ngawur kaya ngono kok antuk. Aturan got lho. Ya ora payu. Mulane Kok ku- dalan tikus sih. Lah syukur nek ning dalan tikus nek ora tikus arep metu ngendi. Ya, maksudnya ibaratnya ngono lho, Pak. Iya ngono wae kok ndadak nyenteri bapakne to. Pak ndedonga, Pak, kangge Iya. masyarakat ing Kali Pancur. Nggih, leres. Nggih, menika mugi sedaya tansah pinaringan sehat, nggih. Mugi tansah rezekine lancar, nggih. Rezeki ingkang berkah barokah nggih, Pak Bu. Mugi Amin. tansah ayem tentrem guyub rukun sedayanipun, Amin. nggih. Besok nggih wayangan meneh ya, Pak ya. Amin. Nggih pokoke nderek ndedonga mugi-mugi warga ing mriki tansah guyub rukun, bandol ngrompol, jumbuh ingkang ginayuh, sembodo ingkang den sedaya rayu kang kestu, basuki kang kesti, gagah kang cinangkah, kecandhak ingkang pun uyak. Amin. Mbak Elisa pripun dongane? Ayo. Padha bapak karo Mbak Yuku. Wis ngono wae malah apik. Biasane sing ngidem ki aku Ayo, dadi no. Elisa. Robek pisan-pisan kok
dadi wali. Ah iki anu ngaturke panglipur ya, Pak. Oke. Siji pokok siji engko ndak utang oke. Oh iya. Iki mau wonten pamundutan samping gunung nggih, Pak. Iya iya. Wonten. Nggih. Lan ugi menika saking pepunden panitia ugi ngersakaken mumpung jenengan bertiga rawuh fragmen ketoprakan Suminten Edan. Lho niku. Pundi sing mang dhisike arepe Caping Gunung dhisik napa Suminten Edan dhisik? Caping Gunung Rumiyin. Anu mawon Caping Edan. Caping Gunung ki mawon. Kok campur joan. Lho engko ndak perkara ketoprakan ki engko keri. Dari kok dhisik yo. Saiki Caping Gunung. Lek ngoten berarti Caping Gunung ingkang bawani putra kekalih mangke sing Nggih. jengleng jenengan. Beser, anu beres. Beres. Lah kukul ki ora nganggo KTP manggo ning ndi oleh wae. Tak siri kukuli ya Mbah ya. Lah ukume nek kukul iki nanggon pipi apa bathuk apa janggut ngono kok dadi nang ngisor barang ngono kukule. Iki kukul cerdas milih nggon. Au, iki ngopo nih, Piye? Pak? Mecetet meneh. Kukule pindah nggon. Oh ya tak nggo nyongkrok kukule pindah. Wah, Kukul kok pindah-pindah iki. Diomongi ora nganggo surat pindah ora apa. Kok gek kukul kabeh, Pak. coba Pak. Nek ngomong kok ngawer, anu ngawur. Lah piye? Lah gini, coba. Coba Pak. Sik piye iki mau piye? Piye, Mbah? Kembang wae. Ya omong kaya bapak iki lho. Piye? Kembang Ayo. Rasa nggo efek ngono. Ya apa cepet. Terus Pak, Aku ki meng nyontoni Lah malah. aku iso coba Mbak kaya ngono iso ora? Ayo Kaya kowe. Bapak ngene lho. piye? Kaya Baleni, Bapak. Pak. Kembang Apa? Ayo Tin, kowe anak wedok kudu iso. Ayo. Sik, aku ora iso nek lambene ngisor ki lebokke slep. Lambe ngisor ndi maksude? Aja saru to. Lho, iki lambe iki ra ngisor dhuwur. Persepsine kene ndor, kene Iki ngisor ra ya, Pak. ngisor. Oh, kene leboke. Lah sing jeneng lambe ra iki, mosok iki. Ya kembang lewat. Lah ibu-ibu do guyu lho. Iki kok ana Kok iso teknologine piye? kok lambene. Pak Yoyo pengen nyobi, Pak. Kowe tak cokot tiket mau malah ra iso-iso ya. Ayo, malah siso ya aku. Wah, malah dodolanan lambeku. Loh, nyatane nadyan ngoten niku dadi rezeki Wah, jenengan. aku Dadi napa niku sedekah jenengan nyenengne piyai mriki ya. Wah, aku ki muni kembang lebae, ngono ki iso gawe teras iso Iya, iso teras. Ming mergo kembang lebae. Lambene kok iso berkibar ngono to. Oh, berkibar pada Gak iso berong. ngono lho. Anu sesuk nek upacara Oh, iya, Pak. ngiliyo lambeku. Oh, iya. Nggo apa? Derek, lah jare iso berkibar. Ya ayo. Ya Tin, ada Tin. Wengah. Alah, alah. Alah, alah. Kok iso kompak ngono lagi ketemu iki karo yoga-yoga kok kompak jenengan? Aku ki jan gumen, anu gumun. Ono yoga cerdas-cerdas tenan. Iya. Mas Angkara, matane. Lah ya jenenge Mas Heru, Mas Kris, Mas Dedi, Mas Waduh, Alah kaya Kemeruh. Kemeruh. Kaya pala-pala. Mas Kris barang sing. lek Mas Herune bener Mas Kris Dedi ora eneng ki jenenge kuwi. Dedi Oh, ya Kris. Teguh Wiyono. Adirin, Parman, Wagiman, Giyo. Iya barang to. Iya no. Jeneng sepirang-pirang kok ora neng sing cocok. Lah sampean ngawur kok, Mbah? Aku ki ngawur tok bener kok. Mayo. Bagian iki, Pak. Bacot iki, Pak. Sapitan. Pacitan. Piye to, Pak? Pacitan kok sap Pacitan, Pak. Landiane aku ora iso kok kon bawa. Wong ning ndi iki ning kon Caping Gunung
bawane iki pacitan ora kok sapiteng. Ora urung ya ora. Ora urung ya ora ana. Gak yo. Oh lah ya, pacitan. Ya jane gandeng jane kuwi jane. Suwi-suwi ya tekan kono ya. Pacitan lah panganan cara mbiyen kae to. Akhire ya entek-entekane lek wareken ya sapiteng kuwi bener ya. Nek gak sapiteng gak wis sapiteng. Mane tumpak tinting nek klik kenapa to, Pak? Iya. Kok aku kayak krungu klotok-klotok kene apa to, Pak? Jane. Oh kuwi to. Heeh. Aku gimbal bajing semaput. Monggo. Aku ndelok bajingmu, Pak. Wih. Wis tak tembak wingi wis ora. Oh, joget kok klotok-klotok iki. Kuwi yo telaten mentok kupingmu. Den Mas Broto. Kene. Ayo Nduk tak tulungi. Ayo kene aku. Gaya nenek karo sinden ayuke legake lek nulungi lho. Kene. Wong kok ya curigane pol. Lah meng nulungi wong. Pakai sajanya. Heeh. Ya. Nggih. Meduna Nduk aja nek dhuwur. Oh iya. Dandang gula pelok 6. Wah, ra tenan to. Bacutke terus ninggal. OTW lo sabar. Nggih. Beda ayo pupure we karo anakku beda. Piye bedane? Lah iki lek pupuran ket mau isih wutuh kowe iki pupuran agi 5 menit angger nggo kedhep dor rontok. Ayo ben tak. Beda yo. Lek Iya. tukoke FIFA Bagor. Nggih. Ya biyagone do imajinasine. I ya. K A A. Lah aku ora maca sing nggawa dheke kok ya. Arep ketularan Mbah Waluya iki. Lah gombal. Swara ya kaya ngene iki wis tak omongi to aja mangan sing mambu-mambu lenga kowe iki tin. Lah piye mangan apa konen? Monce ambu lenga contone apa? Ya oncor kompor. Wajan. Aku tak pangan dhewe malah. Wo. Malah asin lengono kuah monggo. Iki kok kaya keceh ta aku. Apa to, Mbak? Kelas. Nggih niki panggonge basah. Asine ora telem dhek nguyuh ae ket mau wis ana asine. Dadi nggih jeglang dan ditantung jerene mak cerit ngono. Terus I Kok guyune napa? Apa sing sampe? Salah. Gur Pak ngawur. Njerahan niku nek mboten semerpen. Kali bar LI to. Kali kan bar LI to. Iya bener lho. Wolu sukune. Iki niki ijone iki KA yuk li. Nah. Bar li langsung Lene melu ngajeng. Iya nggen line aja banter-banter to Wis kowe. melu sing ngarep mau lho. Oh. Bendong ngono lho maksud. Oh, alah ya ya. Li pan. Aja banter-banter malah wong telu lali. Ayo. Lah Elisa malah tambah jeng-jeng barang kok ya. Line pun melu ngajeng. Lah, kuwi lho. Wis, yen ngajengan wau. Yen kan saiki sing bacute. Ayo, Pan Mbah. napa-apa. Bapak lo ya ngajengan ya. Kowe rasah melu nerangke malah kleru. Ya oke Bapak, siap Bapak. Oke. Wong Jawa tekon nembang gugur gunung kancane do anu ya beda dhewe kok. Piye? Kudune wong do kolobes kontul baris nek Elisa gandeng duwang Jawa ya kolobes dara baris. Kok beda? Kok dadi ayo, wong. doro? Dhek golek selamat tak kuwi, Mbah. Iya. Kali pancor lho iki salah lho Kak. Mau bener kali. Cene dhewe paling, cene dhewe. Sendiri-sendiri. Oh, cene dhewe. Cure dhewe cure. Oh, cure dhewe. Oh. Pajan ki ngeri ana li ana cur jan. Mak gandeng licur tak kotak lho wengko. Mboten, Pak. Ya pebire-bire koloso. Apa kuwi? Apa kuwi? Nyerempet-nyerempet bahaya. Bahasa. Iya. Elok luar biasa. Bacutke ninggal katresnan pamerno ning mbahmu Waluya karo piyayi mriki, Nduk Winong. Nggih. Ya, do pamerno, tak delok pameramu kene. Dipersani gawe kacamata tetepan. Lah nggih. Jare kon leren karo mirsani. Bar niki Prahmen jenengan nggih. Waduh. Monggo rong ramban sepisan dangdut pindut jaranan. Oke, Winong Nawangse. Yo.
Luar biasa. Sak lajengipun para lenggah mang tamatke mang pirsani mirip kaya jambe sinigar. Ora ana sing bosok, ora ana. Piye plek to? Plek. Padha cantike dedege ya padha. Le apa ki jenenge cantas ya padha. Dedek piadek ya padha. Dedeke ya padha, pakulitane padha, mung bedane lek Mbak Elisa irung duwe pacar, lek Brigita iki solan salin terus. Oh, gonta-ganti to? Piye resep kok iso entuk birang-birang ganti ki ora, tapi tambah. Oh, lho. Tuturana Mbak Lisa, iso kaya ngono lho. Jiwa wanitane ana ngendi kaya ngono kuwi. Tambah ki ya ora apa-apa. Emang kalau memang belum jodohnya ki ora apa-apa bulan. Akeh sing akeh sisan ora apa-apa. Kan masih penjajakan. Penjajakan kok kira-kira ngendi sing paling cocok, paling plek karo kowe ya engko kek plek-plek. Maksudnya menuju ke kompak gitu loh, menuju ke plek-plek kaya tatin pas nglunjak ngono ya. Plek-plek. Nah iya. Ora pas jupuk nganu to nyengket. Nyengket aku to kates ngono. Nyengket kates to. Ye iki enjang-enjang tasih kathah menika ingkang tasih bungon luar biasa matur suwun. Nggih. Estu lho Mbak Lisa, piyai mriki kalian jenengan lah tresnane ora umum. Aku ya ora pati nduga mono. Karo Gondomono luweng. Aku ya anu tadi tuh lupa loh aku kalau nggak lewat gerbang itu. Wuh ya aku wis tau rene deng gitu. Lah kemutan. Angger duwite entek lali modele. Mbak, berarti jenengan karo Mbak, tapi tekane pas udan mau. Pas nggih, pas Jawa. Terus piye carane piye ben ora kudanan? Hah? Ben ora kudanan. Ya nganggo payung kan. Terus sampean kok ngomah nggawa payung? Lho yo enggak, sik kok ngomah yo nganggo gerobak to, mosok yo nggo angkong. Maksudnya ning mobilmu enek payunge ngono lho. Onten. Sedia payung sebelum hujan kan. Yo mesti disediakno payung. Lah kok takon kuwi ngopo? Lah aku ki yang mendalang ya. Dalang lak sik jejer. Makbres ngene. Aduh, Elisa piye? Iki mangko urung teko. Lek teko kene mesti pas udane dheke diudani iki mesti ngono. Maksudnya iki dianu lho kena udan banyu udan ngono lho maksudnya. Diudani to? Iya. Diudani to? Sik to. Piye wong Jawa bener ngoten nggih, Pak? Lek udan lek diudani to. Lah iki dudu wong Jawa mboten ngerti ora. Lah nggih. Kula wau sampe diudani sih. Tapi selamat. Hah? Masyaallah. Sing udani selamat. Kula sing selamat. Kula diudani tapi selamat. Maksudnya tekone rene wilujeng selamat. Saget ke panggih sederek seneng regeng gumarengeng lah sinden omongan ting plekutuk wong kena suweneng ya ngono ae lah yo kaya modeng
ya Pak Bu iki lho. Mudeng ora. Ora trima wong kene to Pak sing seneng Pak. Dalange kan ya seneng to Pak. Iki aku wis mencoba ben ora tekan kono. Aku ki wis cara macan wis bubuk manis lho. Lah kok mak utik-utiki karepmu piye, Bir? Ya gak apa to Pak pancen. Iki kudu tak bocorke setetek. Apa Mbak? Setetek. Setitik. Mau esuk ki Pak Cahyo ki WA jam 4 esuk. WA sampean. Masya Allah. WA jam 4 esuk. WA piye, Mbak? Langsung ampun ke supen nggih Mbak, mangke dalu. Supen heeh. Profesional ngomongnya job. Kok isu-isu to Pak, aku ya gitu. Jam 4 isu. Jam 4 isu. Subuh. Ya ampun. Kok enjang-enjang to Pak gitu. Ya terus dia ngomong kok belum bobok to Mbak. Aku kudu jawab piye? Ya wes aku tak HP ku tak uncalke ngono yo aku turu wae, engko ndak tekan ngendi-ngendi, bener ah. Iya berarti sebagai wong wedok kan aku wis jejek kan. Wis menjaga, betul, menjaga. Nah, Sik to, sing jenenge ning YouTube iki piye akeh wis ngerti. Lek sampean diiklarkan sebagai adike utawa anake Bu Kesi. Lah berarti aku lek bapakmu utawa kakakmu to. Apa salahku seorang kakak ngabarke adik ya ini kok belum bobok? Ya salah to Pak. Salah piro? Ya jeneng salah, ya salah. Salahku apa? Salah jenengan kan jenengan pun punya istri. Kudune gak entuk ono WA orang ngono kuwi. Lah apa aku salah wong WA aku tak lebokne WA dheke. Ora. Anu tegese dheke tak WA no lho ora. Heeh, wis mlebu jenengan. Oh iya. Iya. Ya ora iki mau ki carane saking senenge soalnya udah pelunasan rong dino ke bengker kan. Lah dadi Pak Cahyo ben ra mikir, bengine aku kok mayang-mayang wae dadi isu kabeh wis dilunasi tak takon Mbak Tatin mau pelunasan jam piro? Mau esuk lah ya berarti Lah iso kabeh to. Iya Ora ora tak istimewakne to. Kabeh esuk jam 4 mergo mambengi lak wayangan. Timbangane keturun tangi ku awan, gandeng wis dirampungi karo Pak Sutriyoso akhire kabeh sinden iki tak transfer dhewe-dhewe nyo. Lah kok sinden madang karena kok mau sore Pak ora mau isuk. Hah? Jarene jenengan buat anu adil. Kok sinden madang karena kok mau sore. Oh, aku bukan urusanku dengan bintang tamu 2 ini. Kamu urusannya dengan kuwi karo kae. Oke sih. Lek Pilih kasih. Pilih kasih. Tak dengake dompetmu ilang neh engko Pak. Wah, enggak kepro ora tak jajakne neh kowe ora. Jajane pecel malah ndongakne elek. Jajane bisa. Dadi sampean kudu ngerti aja gampang ngarani Pak Cahyo wah karo Mbak Elisa terus neko-neko enggak mungkin. Mergo wis didum karo Bu Kesi. Terus bintang tamu. Kompak ngono maksudnya kompak ngono lho. Iya kompak. Seneng ngene iki. Iki mau aku yo mau komen Pak, mumpung iki mumpung. Apa, Mbak? Ini kan tadi yo ono sing komen sorone iki kok ono bintang tamu nganti tekan ngisor jaluk-jaluk duit ngono kuwi. Iki ora kon jaluk saweran ki enggak. Iki jenenge apa? Tema hari ini wayangan ki ngopo iki jenenge? Bersih desa. Bersih desa padha karo Merti Bumi utawa sedekah Bumi. Nah, sing tirakat iki wong sakmene. Yo wiyaga dalang sinden bintang tamu iki dalam rangka tirakat. Nah, tirakat iki carane sedekah, carane setiap desa dewe-dewe. Cara panitia kene, cara masyarakat kene sak duwene. Tadi duwene 15.000 ya lebokke 15.000. Duwene 5.000 ya lebokke. Iki mau duwe 5.000 kira-kira ana susuk 3.000 ya njupuk susuk gitu loh. Jadi emang kaya ngono. Matane njaluk susuk ngono. Saya ora do suwi tak kira simbah kok damu sanget bol golek susuk ning kono. Lah yo dewe-dewe. Dadi semuanya boleh ya? Boleh. Bebas untuk lebokne. Aduh kok bintang tamu kok kaya ngono yo kok gelem-geleme. Nek dipikir yo ora gelem ning iki carane bersyukur masyarakat kali pancur ngene iki sak duwene mbok 2.000 3.000 kuwi nggo ucap syukure iki dilakoni bareng-bareng ben dadi berkah. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Diterangke kuwi. Pancen cah ijen. Apa tuh Pak? Pancen Mbak Elisa calon dokter Pak. Jadi ya alah aku calon dokter aku ki ya wis magister ora suwene ya dokter. Lah aku masuk angin ini dokter akhirnya aku ngono kuwi. Terus? Terus periksa. Sam lambung. Ki lho Mbak Elisa ki mengapik to? Dhek kan medun to. Semua orang boleh memasuki to. Oh to Mbak? Boleh masuk itu lah. Boleh memasukkan. Lah kuwi tegese sangat merakyat kaya ngono kuwi. Dadi semua orang boleh masuki ya? Boleh memasukkan, bebas. Dadi, semua orang boleh ya? Boleh. Dalang ya boleh dalang. Boleh aja memasukkan, ya aja neng pakai dulu.
Arep memasukkan. Iki tak jebake plastik sedekah, Pak, sedekah. Ben ra mikir tekan dindi iki. Oh, kok iso plastik? Biasanya tisu plastik ora. Ya itu mau tanggone rangke netizen itu loh yang kendel lalok gitu ya. Ya tak jelaske. Iki cara desa negara tawacara, megara tawatata. Apa kuwi? Oto-oto dipangan Bathara Kala. Mikir aku mikir. Kira-kira kaya ngono ya. Yes, kayak nyanyi apa? Iki podang kuning. Nah, iki pamundhut saka panitia dipandhegani kalian Pak Suwardi. Ayo. Siap. Ngersakake podang kuning. Bawa dijak mboten iki? Hah? Bawa dijak mboten? Dijak no, iki melu nggih. Iki tulisane genah bawa podang kuning. Ndi to, Pak? Hah? Tenanan to, Pak? Well, Oh iya, Pak. aku jujur wong ayo maksamu. Iya. Coba, ayo. Sing junior sik. Ayo, Ibil. Ayo. Nadia Pirpon, Pak? Pak Sep. Oh, Ajeng bawa, nanti ikut bawa. Tapi kamu wes disikin dulu. Menurut Pak Dalang sutradara kan kamu sak larek ya, diuncalke dulu ya. Lempar dulu deh. Saya tak? Kayak regi pinten niku. Ayo. Larang. Pada ke. Remuk. Padak. Seni jaluk dikekke. Tuku larang. Larang. Tambahin boten. Tambahin ya. Opermek napa tambahin? Tambahi Tambahi, no. ben marem. Cengkoke sing biasane napa sing mboten, Pak? Si dari kok kakean takon yo Pak yo. Ayo, takon, bar takon-takon bar isu njaluk undaan. Birbit. Nane. Saya lagi, Pak. Yo no nganti titik seleh sik no ayo. Hop, lah titik ngene penak. Ayo. Terus? Iya, Pak. Hah? Lah. Maksudnya sing Teros niku lajeng ajeng sinten ngaten. Oh, alah kuwi tak kira lan jenengan arep mata sinten ngoten. Oh, nggih ajeng Bapak. Tadi udah naik belum ya? Menawi badhe nembang mriki, Mbah Trima wong ngendikane bahwa ajeng nembang mriki kok. Mriki, Mbak. Mriki. Mriki pundi? Oh, nek ngatur yo, ngatur toyan. Ngatur. Toyan. Ayo. Sumini, Suminten. Sampeyan pisanan wis kleru lho ngono. Oh yo iso wae to kleru ketoprak anyaran kok ya sampean kuwi. Kleru Sumini ora adoh kok. Den Mas. Duh Suminten. Pripun to? Wong kok ayune sejagat dinggo nijen nanging aku ora tresno kelawan sliramu wong. Sik lho wong aku urung sida omong apa-apa kok wis muni ra tresno lho. Lancang Subrata. Lancang. Aku wis ngerti ceritane wong ayu. Ya nek wis ngerti ceritane bubar wae wis rampung. Aja wong ayu, kene rada caket kene nanging aja banget-banget wong ayu ya. Panjenengan menika kula antu-antu saestu lho Den Mas. Kok caket mriki to Den Mas? Aja kaya ngono Suminten. Kok aja kaya ngono pripun to Den Mas? Wong tresno kuwi tukul saka ati. Sekedap to Den Mas. Panjenengan menika Lemu geret aja banter-banter ya wong wis ayu. alon-alon ngene wae. Nah ngono wong ayu. Den Mas. Kula menika tresno saestu lho kalian panjenengan menika mbok jenengan ampun menolak to. Ya ngene Suminten ya. Aku ora jeneng nolak katresnanmu babar pisan ora. Nanging kawruhana yen toh aku ku wis duwe pacangan sing kudu dadi garwaku. Kula menika mengki pokoke nek kalian jenengan luweh apik tinimbang pacangane jenengan iku lho. Abot Den Mas. rasane atiku nek le ayu ki ya ayu. Nanging kepiye meneh aku wis duwe pacangan sing kudu dadi garwaku. Suminten, kowe sabar ya Suminten. Akeh priya liya sing bakal dadi sisiamu, ya. Ning kula menika tresnanipun namung kalian panjenengan. Ati kula menika isinipun namung panjenengan Den Mas. Aja ngeyel Suminten. Eman-eman ayumu. Kula menika tresna kalian panjenengan. Saestu anane namung tresna kalian tresna.
Sambluan pas kukule lho. Endi tak kukule? Aja ndemok kene wong ayu. Lah pripun ta? Ora kepiye-kepiye. Den Mas, panjenengan menika ibarat panganan menika kula menika sampun cumawis ngenten lho. Panjenengan ajeng garing ngemplok. Wah, ngene wong ayu. Ayo. Arep mene piye? Aja kaya ngono wong ayu. Kok ket mameng oja. Yen ayumu ki ayu. Terus tenan yang keparang tak condro. Tenan irungmu wae miji timun. Kuwi biasane untu lho. Oh. Irung kok miji timun lho. Ya mripatmu blarak sempal. Mripatmu. Mripat menika mbelalak-mbelal. Oh iya wong ayu ya wong aku ki pancen urung tau sing jenenge apa ya? Apa? Ngrimok atine wanita dadi yen kurang sing gedhe pangapuramu ya wong ayu. Ten Mas, Piye? jenenge wong wedok tresna kok ditampik iki mboten wedi dosa napa? Aku ora nampik, nanging aku wis duwe pacangan Ya liya. padha karo kowe jenenge nampik. Ya aja banter-banter wong iki cedhak kok malah banter-banter. Lah salah ngopo lho ora gelem ki? Wong ya bodine wis kaya ngene. Ayu ya ayu. Cemplek. Cemplek. Ngadeg kok kene cempluk. Lagi pacangane. Kene wong ayu. Kok kentongane tik. Ben kentong aku. Iki ketoprak cilikan. Lek dituthuk suwi-suwi gedhi. Coba sawangen. Iki pacang aku sing jenenge Cempluk Warsia. Kuwi to jenenge cempluk. Padha-padha anak warik, anak warok. Terus nek umpamane dibandingke mau ya gedhi aku lho. Umpamane panjenengan menika ajeng sare, umpama kalih kula rasa dadak nganggo kasor tak kandhani. Tak omongi ya, Nduk. Aku ora mandang gedhe cilik lemu kuru, gedhe cilik iki sing kanggo ya men sethithik. Ngene ya wong ayu. Maksudnya napa tak kowe iki? Lho, kowe nek njupuk wedang ya meng tanganmu tok to. Mosok gelase tok rangkul. Iya to? Ane gedhe cilik kok sing nganggo men sethithik. Lah ya kowe nek njupuk wedang rek meng sethithik sing kanggo tanganmu Kuwi tok. mesti. Ya syukur nek dong. Ya. Mula kene kowe aja meneng wae wong ayu. Kowe iki ngomong nek aku ki pacanganmu. Kuwi sapa to, Mas? Kuwi sapa? Ojo. Terangno karo aku, nggek tak genahke. Apa ora ngerti nek awak dhewe wis bakal dadi bojo? Iya. Mongko omahmu ngerti ya. Aku wis ndandani omahe Cempluk Warsiah wis tak pasangi munyuk ngombe. Punya ngombe iki apa? Munyuk ki kerang ngombe mie wis tak pasangi keramik wong ayu. Bener. Toprake keramik barang. Terus umpama jenengan dadi bojoku rek ya ora masalah kok. Ora. Ya gede-gede aku, cantik-cantik aku. Ora. Kuwi lho meng kaya biteng kaya ngono lho. Se. Kamu sapa kok ngerti-ngerti kowe jejaketan karo calon garwaku tulung tepangno sapa jenenganmu dunungmu nang endi? Iki cempluk kok ngendi asa Menika tepang-tepang barang iki. Cempluk saking Cilacap. Ngapunten nggih. Kowe Iki- cemplok. Cempluk. Masa kowe ora kenal karo aku? Sopo ih? Kowe ning nggon setak apa nggon sosial media ya ora ning ora tau ngerti aku. Biyen kurang ono HP. Lah yo. Aku ora tau ngerti sapa kowe sapa. Pengen ngerti. Aku calon bojone Den Mas Broto. Loh piye to? Aduh, kok piye to? Kok sak piye to Mas iki ya piye to jane Aja dadi wong joroke. lanang? Iki kena ager-ager ngawur wae. Ager-ager sapa? Jarene arep Sik to, ralat sik. Instruksi sing jenenge Broto iki tegas, keras berwibawa. Lah nek ketanggur tenan ku ya kon ora oleh ngomong. Aja kaya ngono ya. Piye? Ngene lho. Aku Ngapa? Mau kan wis iki cemplok. Iki calon bojoku. Plak cempluk. Cem. Anu iki mau iki wis dadi iki mau iki arep memper apa Memer apa? Ayo. Apa arep Memer apa? Mau wis arep ngopo kowe? Mas arep ngopo? klambiku ngerti klambiku suwek-suwek.
Akhire dhek ora iso mergo sosise layu. Lah ya wis syukur nek ngono tak. Ngene lho, ngene aja do rebutan aku. Ngene, aku ki wong lanang. Wah iki tegas wibawa iki. Aku tegas wibawa. Ngene, Piye? kowe wedok, Bener. iki ya wedok. Aku lanang. Ya. Dadi bedane, Bedane kowe wedok aku lanang. kenae piye kok jane arep memer-memer kuwi mau? Jane iki sing adat di bojomu ki aku apa kono? Wong lanang rasa mensela-mensele. Lek muni seneng karo aku kok ya seneng karo kowe barang. Lah ya manusiawi to. Awak dhewe wis nyebar undangan iki ki calon bojoku ya. Sapa jenengmu ngomong? Iki ki calon ten apa? apa? Sapa jenengmu mau? Wis ngene weh. Ngene weh. Kowe ayo tak ulehke. Kowe bali. Kowe bali. Kok ndak malah do pecokan. Endi bocah iki mau? Oh iki kene. Apa? Kok dadi ngono to? Iki apa arep ngomong? Yo, aku seneng karo kowe. Ning aku siji wae aku. Aku njaluk ladenono siji wae penjalukku ya. Napa Den Mas? Tulung jupukno kembang kae tak nggone nyunduki seliramu wong ayu. Kae lho. Kur kembang. Iya. Wong kembang Den Mas. Ora ana liyane to Den Mas. Ababmu. Ya sorry aku mau bar mangan pete kok ya. Oh, jare mangan sate wedhus. Iya aku mangan sate wedhus. Oh, wedhuse mangan pete. Oh, iya. Den Mas. Jupukno. Ngono kuwi to. Kek jupukno kembang apa? Tak jupukke. Heeh. Saestu jenengan mangentosi mriki kula njupuk kembang sejilit wae ya. Iya wong ayu. Iki nek ora tak tinggal lunga, Cempluk, aja lara atimu. Aku tetep dadi bojomu, Cempluk. Ben kae dadi wong mbuh ora ngerti aku.